Nomor telu bojo kramak sugih ya gelem melarate ya direngga bareng-bareng. Gagae ya ditampak lagi ora gagah ya nrima. Niku bojo kramak mulane bojo kue pirang-pirang tapi jodoh kue siji. Faham? Lah kue welingi guru niku. Lah silakan kowe bojo karo sapa. Golet sapa terserah. Terserah kowe goleta sapa tapi nek bisa goleta. Shalu ala Nabi Muhammad. Shalu alai. Tala al-badru alaina. Ya shani ya til wada. وجاب الشكر علينا ما دعا لله إذا طلع البدر علينا من شنيات الوداع وجاب الشكر علينا ما دعا لله إذا صلوا على النبي محمد صلوا عليه. Perhatian, semua jamaah harap mengkondisikan agar acara tausiah berjalan dengan lancar tanpa alangan suatu apapun. Mohon kerjasama. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد صل عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله الحمد لله رب العالمين wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghairi muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin attahirin subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ من كان أول كلمه لا إله إلا الله وآخر كلمه لا إله إلا الله دخل الجنة اللهم آمين. وقال أيضا من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة اللهم آمين. Ya Rabbal Alamin. Amma ba'd, hadratal muhtaram al mukarram para alim para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula hormati sang yaning para alim para kiai masyayikh murabbi ruhina muallim ingkang tansah kula ta'zimi keluarga besar MWCNU wonten ing Rembang ingkang tansah kula hormati ngarsanipun simbah Yai Haji Musannif
ingkang tansah kula hormati ngarsanipun keluarga besar wonten Tanfidiyah MWC NU, ngarsanipun Bapak Haryanto ingkang tansah kula hormati, ngarsanipun saking keluarga besar Ranting Wanogara Wetan. Godhong laban godhonge layu Wanogara Wetan, I love you. Yeah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun takmir Masjid Al Mukarromah, ngarsanipun Bapak Yai Saidin, Bapak Yai Haji Saidin ingkang tansah kula hormati, lan sedaya keluarga besar guru ngaji, guru TPQ, imam masjid, imam musala sewanogara etan, khususipun Masjid Al Mukarromah. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun keluarga besar Pemerintah Kabupaten Purbalingga, Bu Hajah Diah Ayuning Pratiwi, dalah Kabakesra ingkang tansah kula hormati, saking jajaran Forkombinca wonten Kecamatan Rembang, ngarsanipun Bapak Camat ingkang mewakili, ingkang tansah kula hormati, wonten ngarsanipun Dan Ramil, Bapak Kapolsek wonten ing Rembang tansah kula hormati, ugi ngarsanipun Bapak Kepala Desa Bapak Muhammad Akhyar Siarno. Wong niku nek mburine ok rata-rata gampang dadi wong. Ora dadi cempek. Pak Presiden Indonesia. Sing pertama asmanipun Insinyur Su. Mburine apa? Ok. Dadi presiden kapan tekan kapan? 445 sampai 66. Dari 45 sampai 66 berarti dadi presiden kurang lebih selikur. Lebih kang 5 tahun wong burine ok. Nomor loro Pak Soeharto. Burine apa? Oh. Ok. Dadi presiden tekan kapan, dari kapan tekan kapan? 66 sampai 98. 30 ro tahun wong burine. Oh. Nomor telu Pak Habibie burine apa? Setahun tok. Sing nomor papat Simbah Yai Haji Abdurrahman Wahid burine I, dari 1999 sampai 2001 luwung dadi presiden, seorang ulama sing dadi umaro, seorang ahli ilmu sing dadi ahli negara. Sing nomor pira? 5, Ibu Megawati Soekarno Putri. Mburine apa? 2001 sampai 2004 MPR sing milih didadekna pemilu, ben Purbalingga sing kon milih presidene, ben Cilacap kon milih presidene, wong nyatane pemilu masyarakat sing kon milih, sing dadi tetep mburine ok Pak Susilo Bambang Yudhoyono. Pirang tahun? 10 tahun, dari 4 sampai 14. Wingi tekan ngesuk 14 tekan 24 tetep burine ok Insinyur Haji Joko Widodo. 24 rampung sing dadi sapa? Akhyar Siarno. Amin. Amin. Tapi sayangnya ora nyalon. Sayangnya ora nyalon. Mulane Pak Lurah kula kayang mandan kabotan dadi presiden, wong nyong burine A Ulinu. Pengen dadi presiden yang burine O Ulinu. Iya. Ning apalah-apalah muga-muga barokah Allahumma. Amin. Pak Akhyar Siarno ingkang tansah kula hormati, dalam perangkatipun Pak Carik, Pak Kadis, Pak Irwe, Pak RT tansah kula hormati, dalam sedaya perangkatipun semua perangkat, kabeh perangkat serta seperangkat alat sholat dibayar. Sah. Ingkang tansah kula hormati jajaran panitia wonten acara sonten menika, ingkang tansah kula hormati sedaya para rawuh marga masyarakat Wanogara Wetan, khususipun Wanogara Wetan umumipun Rembang, sekitaripun Purbalingga, nopo dene karang moncol sapanunggalane tansah kula hormati, lan sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at rahimakumullah Allahumma. Amin. Monggo sareng-sareng kula diregaken manekung pujing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala biqaulina alhamdulillahi rabbil
Salawat salam tercurah kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat milain dunia tumukin bincang akhirat. Allahumma amin. Besok nang oro-oro mahsyar kue ora beda kaya kie, cuma kie paling masyarakat purba lingga, dan ini paling keluarga saking tahun 2023 saja. Besok nang oro-oro mahsyar dikumpul nak wong sejagat gumirat, tapi wiwit saking Nabi Adam alaihi salam sampai keluarga umat Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Besok pada kumpul-kumpul kaya kie pada njaluk syafaat pertolongan maring sapa, jelas maring utama nek maring Nabi Adam, karena Nabi Adam adalah sayyidul bashar, bapake menungsa. Dipimpin karo kiai ne Rama Yai Haji Musonif, masyarakat melu mbah yai tulung daturna karo jeng Nabi kaya Nabi Adam. Oh ya siap jeng Nabi Adam. Apa? Tolong kiai masyarakat Wanogara Wetan diparingi syafaat, tolong masyarakat Rembang Karang Moncol sekitare diparingi syafaat pertolongan. Nabi Adam delek-delek Semar Sabrang legag-legog. Aja maring akulah. Kenapa ampun jenengan jeng Nabi? Nyong duwe salah. Nabi itu maksum, dijamin ora duwe dosa. Tapi ada beberapa kesalahan, tapi tetap kesalahan Nabi ditakdir oleh Gusti Allah. Ora karepe dewek, ora nganggo wudele dewek. Beda karo kulon jenengan. Kulon jenengan derajate wong udu Nabi, derajate adalah menungsa biasa. Menungsa gue apa? Menungsa adalah menus-menus sing kakean dosa. Bukannya gue Yumaryati? Menus-menus sing kakean dosa-dosa neake, ana sing dijarek, ana sing ora dijarek, ana sing sengaja, ana sing ora se. Aja maning sipate dosa, sifat kotoran nang jero awake menungsa, kue kotor kabeh. Mulane cara ulama ngendika, manusia adalah WC yang berjalan. Cuma kadang kala menungsane ora sadar. Contoh, menungsa awak sekujur tubuh, cara bahasa wayang adalah wiworo nowo, wiworo kue lawang pintu, nowo kue sanga. Ibu ini kudu apal ilmu Jawa. Eka siji dwi loro tri catur panca sed sapta hasta nawa dasa siji apa? Ngerekon ngetutnya tak kepenak. Laya eka siji dwi loro tri telu catur papat panca lima sed enam sabta sabto sabta pitu hasta wulu nawa dasa sabta wira pitu dah nawa sanga babahan wiwara nawa wiwara kue lawang nawa kue sanga. Ternyata nang awake kulon jenengan wong Wanogara Wetan duwe lawang totale sanga. Lawang metu barang kotor kabeh, sing nang sirah lawange pitu, sing nang pertelon Wanogara Wetan ngisor kae ira loro, sing nang dhuwur totale pitu metune kotor kabeh. Orang ngendel mari kita buktikan dengan seksama, dengan tempo yang sesingkat-singkatnya. Metu sekang mripat luh lan ketepe katar, metu sekang kuping banyulan kopoke, metu sekang irung sing garing jenenge, sing telas niku umbel iku kabeh dadi bae.
kuping, bahasa Arab apa Mbah Yai? Al-kofukun wal-curaktun kotor. Arep sambung ke priwe Bu, kuping metune kotor, mripat metune kotor, belek kencilon dan sebagainya ketepen jere mau ya. Irung ana sing atos arane. Apal temen. Ana sing amo jenenge kotor kabeh menjijikan, kabeh urung kang lambe tangi turu langsung nang bantal peta dunia. Duh, ilere walet kena didol, ilere sampean jadal dituduh adek rember. Ya Allah, kotor kape menjijikan, kape gumo muta-mutaan kotor kape. Coba kang bolongan pitu nang sirah kulon jenengan metune kotor kape. Urung kang ngison, sing nang ngisor dalen ngisor ibune pertelon rembang, pertelon pekiringan ngarang moncol kono. Le, metune kotor kape, sing nang ngisor ngarep karo mburi, sing mburi kadang kala atos gedang goreng. Buri kadang kala amo surung sing nang arep, sing nang arep metune banyu kotor kabeh. Ana sing suci, ana sing kotor, cukup kotor, ana sing najis, tapi sedoyo menjijikan kabeh. Metu sing kang arep wong wadon metune telu banyu, wong lanang metune telu, wong wadon telu tambane 6 berarti totale 9. Sing telu pada wong lanang yang metune banyu telu kang dalan ngisor ngarep, wong wadon yang metune telu cuma tambane 6, wong lanang telu tok irit, wong wadon metune sangat boros. Sing nomor telu gue apa Mas Ulin bapak ketakon. Sing telu dalan ngisor sing nang arep metu banyu seje air seni. Uyuh uyuh. Loro air mani, telu air mati. Air seni, air mani, air mati. Telu tok ya pak, irit irit. Ibune pira? Sanga. Tambahane 6. Rika apal Rika? Sing durabal. Sing telu totale pada air seni, air mani, air seni mani mati. Tambahane 6, 4 istihadah, 5 haid, 6 nifas, tinatul hobal, juruhul abduha, terakhir metune bayi. Wong nyong sing bujang biapal ibu ya. Yeah. Nadane naik satu nada mas. Salli wa salim daiman ala amada. Salli wa salim daiman ala amada. Wala ali wala asa'a. Oh, God, and see you.
sendo nikahake putra. Menungsa jenenge, menungsa jejering, menungsa sifating menungsa, menus-menus ing kakean dosa. Karakter dunya apa-apa serba salah dan apa-apa dadi masalah. Karakter menungsa nek nglarani ora tahu kelingan, tapi sepisan dilarani mesti dieling-eling. Ini apa nggih? Yang mantep temen ibu. Nggih. Lha nggih karakter rendunya adalah tempatnya masalah-masalah dan masalah tur apa-apa serba salah. Wong jenenge wong sewu ya pikirane sewu, wonge lima ya pikirane lima. Aja maning pada-pada wong desa, pada-pada keluarga ya tetep beda pikirane. Inilah sifating dunya, tempatnya salah dan apa-apa serba salah, tur apa-apa dadi masalah. Kadangkala ngomong ya salah, meneng baik ya salah. Ya Bu ya? Kondangan ya, ora kondangan apa maning. Apa-apa serba salah. Inilah karakter sifating dunya. Karakter sifate menungsa nek nglarani ora tau kelingan babar blas, tapi nek sepisan bae dilarani ana kalimat mutiara titeni bae. Mesti dieling. Nabi Adam ngendika aja maring aku duwe salah. Nabi ora duwe dosa. Aku duwe salah salah apa jeng Nabi? Salah nalikane aku dingendikan iku aja mereki buah khuldi malah tak pangansan gawe karo bojoku Siti. Sapa bojone Nabi Adam? Salah. Bojone Nabi Adam Ibu Adam. Nabi Adam garwanipun Siti Hawa makan buah khuldi di dahar mereka berdua. Allah ngendika ihbitu minha jami'a turunlah kalian semua nang swarga enak kepenak mudu nang alam dunya. Nabi Adam mudu nang alam dunya niki nggo cerita nggo sejarah. Nabi Adam mudune nang India, Siti Hawa mudune nang Jeddah. Saya ulangi, Nabi Adam dari surga mudun nang alam dunya, Nabi Adam mudune nang India, Siti Hawa mudune nang Jeddah. Jeddah niku artine eyang putri, bahasa Inggrise nini. Nini lanang kaki. Lah ya Nabi Adam mudune nang India, Siti Hawa turunnya di Jeddah. Oh barang kaya niku Nabi Adam nyuwun ngapura karo Gusti Allah. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Allah nampa tobaté panjenengané Nabi Adam ing dalam 10 Muharram. Aku duwe salah aja maring aku ya wis. Terus kali sinten jeng Nabi Adam kae jajal maring Nabi Yunus ngalehi salam regedeg rombongan masyarakat Wanugara Wetan rombongan numpak kodong-kodong.
mangkat maring ngarsane Nabi Yunus. Nabi Yunus ke masyarakat Wanogara Wetan ditulungi disafaati jeng Nabi. Nabi Yunus ngendika, aja maring aku duwe salah. Nalikane dikongkon Allah kon ngopeni umatku, malah aku ninggalna umatku. Nganti aku diparingi bendu numpak kapal, dibuang kang kapal, dipangan iwak nun. Akhir aku nyuwun tobat karo Allah, kalimatnya adalah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal. Ditambah tobat Nabi Yunus tanggalnya 10 Muharram. Faham? Lah Nabi Yunus aja maring aku, terus maring sinten jeng Nabi Yunus niku ora karo jenengan kae, maring Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa pawakane gede dhuwur buktine. Jeng Nabi Musa ke masyarakat Rembang ditulungi. Nang apa? Tulung disafaati. Nabi Musa ngendika, aja maring aku duwe salah. Nalikane aku misah Nabi napa? Gelute antarane wong Bani Israel karo wong Mesir. Nanti aku melu emosi, kegawa emosi. Akhire wong Mesir, wong nyatane masyarakat Fir'aun cekel wong Mesir, cek diantem karo Nabi Musa, tonjok sepisan dek gledak langsung modar. Sekali pukul langsung mati, sekali antem langsung mati. Berarti jenengan bisa membayangkan betapa kuatnya gede dhuwure Nabi Musa alaihi salam. Wong nyatane wong Mesir diantem sekali bet langsung gledak semaput langsung mati. Berarti Nabi Musa cara fisiknya gede dhuwur, gagah perkasa kaya Raden Werku. Ya persis banget kayak nyong-nyong dewek lah. Ora beda lah. Sekali pukul semaput. Nyong sing semaput maksudnya. Nabi Musa aja mereng aku nyong duwe salah. Salah ya apa? Ya tadi ngantem wong Mesir nganti mati. Aja mereng aku. Terus mereng sapa? Semua nabi dijaluki syafaate padha rawani, tapi Nabi Muhammad kemudian sujud ngarsa dalam Allah. Sujud ora menyat-menyat, sujud ora mentas-mentas, sujud ora rampung-rampung, nganti Allah ngendika, Muhammad, kowe kepengin apa? Allah ngendika kaya niku. Nabi Muhammad ngendika, ya Allah, kula dereng badhe ngangkat sirah gula, kula dereng badhe ngangkat kepala saya, apabila saya belum dikasih hak syafaat dari panjenengan nggo nyafaati masyarakat Wanogara, masyarakat Rem, masyarakat Purba. Mulane hebat-hebate masyarakat adalah masyarakat sing diakoni karo Rasul Muhammad, karena satu-satunya wong sing mendapatkan hak syafaat, tiang nabi ingkang mendapatkan syafaat anliwan hanya satu, Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Mung delala wong sing aja maning ngaku-ngaku habaib. Kan sik lagi di mana-mana ngaku-ngaku dadi habib, ngaku-ngaku dadi habib, modalis sorban udang-udang karo ceklan tasbih, masyaallah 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 masyaallah, modalis sorban tok, modalis karo apa kae tasbih keliling desa keliling pasar, masyaallah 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 masyaallah. Lah iya, iya yang memberikan manfaatan amnane malak pedagang, malak wong sing duwe mang malak dan sebagainya. Napa? Habib palsu. Jangankan habib palsu, wong nabi palsu be ora kurang-kurang. Nabi Muhammad masih hidup ada nabi palsu ngaku-ngaku nabi, namanya Musailamah, gelare Al-Kadzab. Al-Kadzab berarti pembohong. Musailamah apa maning sing isih jaman-jaman kene masulin, ya wong Indonesia ora kurang-kurang wong sing aku dadi nabi. Sapa bae? Malah ana wong wadon jenenge Lia Aminuddin, gelare Lia Eden. Lia Eden. Lia Eden ngaku-ngaku dadi nabi. Jereng ngimpi ketemu malaikat Jibril, ngimpi mendapatkan wahyu, kemudian kerasukan ketempelan malaikat Jibril. Niku pengakone Lia Eden ngaku-ngaku dadi nabi, akhirnya dicekel polisi. Mulane jenengan nang Purbalingga bersyukur, kenapa? Kita punya polisi yang luar biasa. Kenapa? Satu-satunya polisi sing mampu nyekel malaikat Jibril hanya polisi Indo. Polisi kene mampu nyekel malaikat. Lia Eden cekel polisi. Siapa maning? Ana maning Musodek.
Musotek ngaku dadi nabi, akhirnya diringkus polisi. Sing paling parah ana wong Jawa, ya kue nang pereng Gunung Lawu, ana wong lanang ngaku-ngaku nampa wahyu kemudian ngaku dadi nabi, jenenge Sutarmin. Temenan jenenge Sutarmin. Tapi umpamane bener-bener nabi kok jenenge Sutarmin ora enak ora. Sebabe apa? Lho, Purbalingga ki senenge perjanjianan, senenge selawatan, senenge genjringan terbangan. Nggo selawatan kok nabi Sutarmin ora enak ora. Allahumma shalli ala sayyidina Sutarmin. Ora enak ora. Mulane bejat kemayangan, kita punya sosok nabi yang luar biasa namanya Muhammad. Muhammad artinya orang yang terpuji. Mulane gawe jeneng sing apik, Muhammad orang yang terpuji. Ya ulinuh. Artinya orang-orang yang berakal, ayyuhassina ismahu, berilah nama yang baik karena nama adalah doa. Nggih napa nggih? Lih, niku nama sing apik karena tugas wong tua. Tadi saya katakan di syairnya, tugas wong tua telung perkara, siji paring asma. Let pitung dina bocah dijenengi, let lahire bocah. Perhatian calon-calon suami dan calon-calon bapak, ben ora sembarangan. Ketika bayi lahir, bapak ketekat sekel bayi ini mekjek, langsung aja kesuwen ben ora kedisitan setan, bayi ini kuping tengen diadani, kuping kiri di ana lho tanggane nyungkuit bayi ini bayi anyar, wong nyatane babar blas ora tau adan. Bayi ini lahir, bapak saking grogine apa kebriwe, bukane adan malah takbiran. Malah apa? Takbiran, ya mungkin grogi banget senenge nganti keliwat takbiran. Kuping tengen azan, kuping kiwa ikomah. Apa mung kowe tok masulin ora? Apa na tambane tambane anak dilakoni mangga ora ya ora? Papa, napa bayine digendrong nang bapake atau nang ibune, khususnya ya bab, bapak. Cekel macek, oh, langsung di cekel dadane, dielus-elus dadane si bayi karo diwacakna bismillahirrahmanirrahim alam nasrah laka sad wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadta wa rafa'na laka dhik fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra fa idza faraghta fansab wa ila rabbika far. Kue faedai apa ben bocah mengko gede segala hal urusan dunia akhirat dongakang wong tua nyuwun karo Gusti Allah, segala hajate bocah dipermudah urusane karo Gusti Allahumma. Let pitung dina bocahe dijenengi aran sing apik. Dan kula maturkan anak-anak bayi wis lahir tapi ndelala urung dinane nang wetengan mati. Nek wis luwih kang 4 wulan hukume wajib dijenengi. Soale anak ki cerita, soale kue anak bayi kembar, sing siji ora selamat, sing siji selamat. Mulane pancen selamat kue nggogo letan. Kabeh-kabeh kepengin selamat. Mulane nek jenengan kepengin anake nggogo letan dijenengi selamat. Lah, kue bayi loro kudune selamat kabeh. Tapi ndelalak Allah ngersakna bayine sing siji lahir ning ora selamat, ora ketulungan. Bayi sing wis luwih kang 4 wulan wajib dijenengi, sekalipun wetenge wis 4 wulan tapi sing bayi kuwe ora selamat. Soale nek ora dislameti, ora dijenengi kuwe sing bayi niku, kuwe marai ganggu gawe karo sing esih urip, batir kandunge bayi kembar tersebut. Kadangkala nutup rezekine, kadangkala nutup jodone. Kulo nate manggi wong wis tua urung bojo, bojo
Ning udunyong. Aku kan masih muda. Pirang ngandel sampean. Kula niki lahiran 17 April tahun 2000, umure kula 23 tahun. Isih nombok. Isih nyunyu lah. Lah, darane apa sih? Lah, kuwe niki cerita temenan. Umure wis luwih kang 30, nek di bawah 30 oke lah wajar wong lanang. Luwih kang 30 batir liyane seangkatan wis padha duwe bocah, wis padha duwe anak, kaya urung bojo, bojo. Ternyata bareng dipelajari biyunge nembe gelem cerita. Bocah, kowe mien jane kowe bayi kembar, tapi ndelala dulurmu kowe ora slamet. Lah dijenenge apa ora yung? Ora mung dipendem-pendem tok. Kue nutup kelawan si jabang bayi liyane mergane kaya di ora diakoni nang wong tuane. Maning wong nek urung duwe anak aja pisan-pisan nyekel bayi mati. Eling-eling Pesto. Wong nek urung duwe anak aja pisan-pisan nyekel bayi mati. Lu wong-wong liya sing wis kadung duwe anak sing kon ngrumati bayi mati. Paham? Kuwe pada bae bayi niku ora duwe dosa, tetep urip nang alam dunya nganti wong niku diabot-abot misaba arwae bayi karo ibu sing urung duwe anak mau. Kue pada pengel-ngel ibu jenengan sampeyan duwe anak bayi ne kue nempel bae nang geger nang endi nang endi nang endi misana angel apa ora angel misana bayi karo sing kadung gendong kue kaya nyapi bocah karo biyunge bangeting angele nganti disogini pare. Disogini pare jare pen bayi ne pahit apa rasane susune angel nyapi bocah kadangkala ramane tegel biyunge sing ora tegel wis rong taun kudune sapi tapi ibune sing ora tegel nyapi angel ki deling-eling wong nek urung duwe anak nek bisa aja nganti nyekel bayi mati kue pada bae nutup bayi-bayi sing liyane dieling-eling. Ilmu nek kang di rosa takon kang di ilmu nek pada kang purbalingga wong gurune nyong wong kejobong. Lih pada pe ilmu kang purbalingga yang balik enang purbalingga darane apa sih? Niko ilmu ne wong tua, ilmu ne siapa? Ilmu ne wong tua. Mulane alhamdulillah pada sore hari ini dilantari kalawan solawat niki mendung tanpa. Lih kayak lagu bayi ya. Mendung tanpa udan, monggo kita sholawat tak ambil dari kitab Durratul Fawaid karangan Bunyai Haja Umi Sa'adah, muga-muga keberkahan masyarakat wonten ing Wanogara Wetan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad ya rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad nyebut ing Allah ing seneng awiti alhamdulillah syukur ing Gusti rahmat lan salam katur jangan nabi sarta keluarga sahabat nabi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim.
dulurku pada ngerti ya menungso iku makhluk kang mulya tugas nyembah marang bendara supaya selamat lan bahagia. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Wajib para coya pangeran siji mecita ono kang nyeku tondi Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku kabeh dawuhe. Pangeran siji micita ana kang nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku kabeh dawuhe. Allahumma sholli Muhammad wa sholli ali barokah salat karena wong sing mendapatkan syafaate Kanjeng Nabi napa Bu aktsaruhum alayya salatan. Saya ulangi, wong sing mendapatkan hak napa syafaat dari Nabi Muhammad carane adalah aktsaruhum alayya salatan, wong sing paling akeh memperbanyak maca salat. Walaupun kulo nggih paham rata-rata wong wanogara wetan gelem maca selawat, tapi selawat pilih-pilih kepriwe? Endi selawat sing diwaca sering biasane selawat sing kenang go nglunasi utang. Ya alhamdulillah. Mbah Yai kae nek ngaji, Bu. Bu. Mbah Yai kae nek ngaji sok ngendika? Besok, Mbah besok wong wadon wanogara wetan kue ayu banget mapane nang suwarga nang endi suwarga pengin mlebu suwarga. Wong sing paling gampang suwargane kue wong wadon, nek wong lanang manten kabotan kemergane ngerengga pirang-pirang. Nek wong wadon asalkan jenengan jejeg ajeg nglenggahi telung perkara jenengan gampang suwargane. Apa bae Mas Ulin? Tulis siji sholat homsaha atawa sholat fardoha, ya kuwe sholat sing limang waktu. Loro wasamat syahruha, puasa Ramadane kecekel apik. Umpamane anak utang ya di deling-eling wingi wulan kepungkur bolong pirang dina Ramadane apa 23 dina
Dieling, eling. Anak utang-utang ya di sahur ya dibayar di kodok. Gini apa nggih? Sing nomor telu wa ato'at zaujaha, taat kepada seorang suami. Dalam tanda kurung dieling-eling, apabila perintah bojo lanang orang langgar syariat, maka wong wadon wajib taat, kecuali perintah maksiat. Dek kengana wong nyong kencot ngana nyolong ayame tanggane baru tidak boleh, asalkan nang wanugara wetan siji sholat homsaha utawa sholat fardoha sholate apik, nomor loro wa somat syahroha puasa romadone apik, nomor telu wa ato'at zaujaha taat kepada suami bekti karo wong lanang. Duh, kowe wis gelem dadi bojone, mulane kudu taat apa sing dadi mestine. Ngalah sawetara tapi ketemune mengko apik kabeh. Allahumma amin. Besuk wong wadon nang suwarga, walaupun nang dunya ora pati yang nganggo skincare ora apa-apa, ora pati yang nganggo lulur ora apa-apa, ora pati yang nganggo blush on ora apa-apa, tapi besok nang suwarga wong wadon nang suwarga kue ayune ngungkuli widadari 70.000 70.000 tikel ayune ngungkuli widadari. Walaupun sekinang wanogara irenge kaya kubluk ora apa-apa. Irenge kok kaya? Berarti ireng banget ya. Ora apa-apa. Tapi besok nang suwarga bu jenengan ayune 70.000 tikel ngungkuli ayune widadari. Ayu nang dunya ya apik tapi ana umure. Umur selikur lagi nedeng-nedenge. Umur selawet tahun lagi metokor-metokore cara kembangnya. Mengko labu umur 30 tahun, labu disangga karo bedak, disangga karo lulur, disangga karo skincare, benjerene glowing, benjerene wajahi mencorong putih padang, ora ketang sikile polang. Sikilku ta putih bae. Lho, coba umur nang dunya, wajan nang dunya anak umure, orang ngendel takon ninine. Ninine siki ora ayu mien zaman prawan. Wow. Sapa wong ora terkindil-kindil. Lho, Mbak Putri jere prawan zaman Jepang. Mien umur selikur kaya ngapa ayune, umur selawe kaya ngapa ayune, sapa wong ora kedanan ora pada nguber, uber temenan. Tapi nyata nek mulai 35 tahun mulai cara aspale mulai rogol. Ambruk nglothok jare ninine nglothok. Umur 40 tahun mulai rusak. Umur 50 mulai bodol. Umur 50 ruweg. Ana rusak, ana bodol, ana ruweg. Kue umur tapi besok bu jenengan nang suwarga ora usah bingung-bingung, besok sampean nang suwarga ayune ngungguli 70.000 ora 70 tok, 70.000 tikel matikel ngungguli ayune wida dari bapak ngendi kamaring ibu bu, aku nang dunya ora tau nukok na kue lipstik, ora tau nukok nak kue skincare, ora tau nukok nak kue bedak. Wong nyatane aku wong ora duwe, wong nyatane aku orang duwe mangan sapangan ya sa'a nane mangan ngenteni bruwun bayem be bayem nang pak ceran, ngenteni bruwun bayem bruwun kangkung nang pak ceran saking melas saking ora duwe ne. Tapi wong kok ketone sabar bu, wong tejebule kowe sabar bu, tenang bae bu, kowe tak ridani besok kowe mlebu swarga ayumu bu ngungkuli 70.000 tikel matikel ngungkuli ayune wida dari. Ibu ning ngendi kak? Lah pak,
nyong wis tua, wis ora mikiri ayu-ayu ning rai. Aku wis duwe bojo tok berasane marem banget. Dadi marem-mareme wong urip nek wis duwe. Kepriwe yu Mariatun? Lah ibune sing ngendika, lah pak nyong nang dunya kaya gis maju tua anak putus pada gede perkaya ayu-ayu ni sora pati penting pak pak aku nang dunya geri nutugna umur duwe bojo karo sampean duwe bojo sampean wis atine mongkok banget atine wis bombong banget atine wis tenang banget berarti ayem-ayem mewong urip nek wis duwe. Ya jaga ya gue lah. Lah ibune sing ngendika dhewek. Ayam-ayam pak wis butuh ayu wis ora butuh babar plasma, wis aku maju tua wis gari nutupna umur nang alam dunya. Aku duwe sampean, aku duwe anak-anak, maju gede di sekolah-sekolah napak. Wis atiku wis ayem banget, wis ora kepengin macem-macem, ora kepengin warna-warna, butuh aku duwe sampean urip mung karo sampean. Anak di anak-anak nyatane bareng gede ya anak pada lunga dewek-dewek. Mulane aku bombong temen pak duwe sampean anak digedek-gedek nang bareng dibojo wong ya lunga dewek-dewek padha nganggo karepe dewek padha nutu nuruti kesenengane dewek mulane ku arep kaya ngapa maju ta uripe mung sakloron karo sampean mulane pak aku duwe sampean wis beja banget duwe sampean walaupun ora dikayani ora disugih-sugihna tapi aku duwe sampean arrijalu kawamuna 'alan nisa atiku wis bombong atiku wis ayem atiku wis bombong urip kari urip nutukna umur nang alam dunya nggih napa nggih lho dadi wong lanang ya tanggung jawabe gedhe wong wadon ya tanggung jawabe gedhe. Wong lanang nganti Kanjeng Nabi ngendika la yadkhulul jannata addayus ora mlebu swarga golongane addayus. Addayus kuwe sapa pak? Addayus nomor siji seorang suami yang tidak menaruh cemburu kepada istri apabila istri melakukan pelanggaran syariat. Wengi-wengi sing wadon keluyuran tengah malam rambuté dirembyak-rembyak cetabang ijo-abang ijo persis pitik 5000-an. Abang? Pitik 1000-an. Ora terima 5000-an. Pitik kok 10000 telu ya. Sprit pitik 10000. Gue berarti lebih murah kang 5000. Pitik jero 10000 telu. Diabang-abang, dijo-ijo, di kuning-kuning kaya kaya metu sekang oma metu sekang oma sing lanang menang baik. Sing lanang menang baik ora gelem ngandani menase hati berarti wong lanang kue mau sudah kehilangan mahkota di kepalanya wujudnya mahkota kehormatan wujudnya mahkota suarga suami di hadapan Gusti. Nomor loro addayus kuwe sapa? Addayus adalah bapak-bapak sing ora menaruh cemburu kepada anak wadone apabila anak wadon nglanggar syariat. Mergane terima ora terima, gelem ora gelem, sing arane anak wadon kuwe anake bapak. Anak lanang anake ibu ya nyong ngerti le gawe bareng-bareng ya nyong ngerti le gawe ora di download nyong ya paham tapi secara ilmu anak lanang anake ibu anak wadon kue anake bapak
Mulane besok pak ana kabar gembira, kabar bahagia. Besok nang suarga Kanjeng Nabi gandeng bapak-bapak, dikenal nakaro penduduk suarga dengan bangga Kanjeng Nabi mengenalkan. Niku sinten Jeng Nabi? Ini adalah golongan bapak-bapak dari Wanogara Wetan, karena mereka semua mampu menghantarkan anak perempuannya sampai ke jenjang pernikahan sebagai wali nikah. Niku didik ilmune, didik agamane, unggah-ungguh budi bo kerti, terutama ilmu agama. Sampai selanjutnya terakhir sampai ke jenjang pernikahan, bapak-bapak menjadi wali nikah bagi anak perempuannya. Lah wong lanang anake ibu, mulane aja hiren anak lanang rata-rata lulute manjane maring ibune. Bocah-bocah nang bapak, ke anak lanang nang bapak, dia mengamang arit malam banggil, dia mengamang pacul malah ditantang gelut sisan anak lanang. Nek anak wadon bu kepriwe, ibu ning karo sapu sadak wis mlayu kami gilan. Kue memang anak lanang lulut manjane maring ibune, anak wadon lulut manjane maring bapake, dalam tanda kurung senajan ora kabeh tapi rata-rata. Bahkan Mbah Yai Khalwani ngendika di dalam kitab beliau menjelaskan, bahkan Mbah Khalwani ngendika nek sing lahir adalah anak wadon, nek bisa melu nama depan dari bapake, nek sing lahir anak lanang ngikut nama depan dari ibune. Bahkan nganti mriyatini anak lanang, sing kudune mriyatini bocah lanang, sing puasa adalah ibune, anak wadon sing puasa bapake, puasa weton dan sebagainya. Niku niku, tapi kula matur aja mewajibkan barang sing ora wajib dilakoni monggo, ora ya ora apa-apa, ora usah digawe pusing. Karena aja nganti mewajibkan sesuatu sing ora wajib, aja diambil pusing. Bisa nglakoni, lakoni, ora ya ora usah, wong ora barang wajib. Sing wajib-wajib sing dilakoni temenanan, sembahyang limang, waktu guyub rukun karo tangga te parok, kewajiban kita urip nang Wanogara Wetan. Muga-muga selamat dunia akhirat. Bapak ngendika Mas Ulin, anake nyung urung bojo, kepripun Mas Ulin? Angger ibune kepengin anake enggal-enggal nikah, ana ijazah dari Mbah Yai Khalwani Berjan. Napa? Lah anak wadon urung payu-payu nikah, urung nikah-nikah, ibu bapak supaya maca amalan sing diwaca ora akeh-akeh. Sing diwaca niku ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, ya latif. Ping pira Mbah Khalwani ngendika rasa akeh-akeh, cukup ping 10. Ewu. Kakean 10.000 maca ya latif ora ake, paling rong jam. Paling rong jam esi suwe len jenengan nonton ikatan. Lah, bakdo subuh perkara rezekine gampang. Keluarga besar PBNU Mbah Miftahul Ahyar penjenengan nedawu sing diwaca bar subuh, sing diwaca ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, ping 1.500. 1.000 wong lagi 10.000 ya kon 1.000. Lange sing diwaca adalah nopo 1.500, sing diwaca ya latifu, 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 ya latifu. 1.500. Semua angka dari Mbah Yai memiliki sirri. Apa kuwi sirri? Sirri artinya rahasia. Duweni rahasia dewek-dewek. Terus kari manut baru sakakean pertanyaan aja kaya wong Yahudi. Takon-takon tok dilakoni ora. Kowe wong ya Yahudi takon-takon tok karo Kanjeng Nabi dilakoni babar blas. Sing penting takon seperlune dilakoni sing temen. Nah, nan kuwi sipate wong Islam, wong muslim.
aja kaya wong Yahudi kuwi takon-takon dila-dila debat dilakoni ora, dila-dila takon dilakoni babar blas. Niku sifate wong Yahudi. Lho. Dilakoni takon seperlune pripun Mbah Yai kula mumet nyedi waca pimpin ten sing mantep pimpin ten Mbah Yai semene wis kaya niku mawon rosata iki apa ki fungsine iki apa ki kekang sapa rosata kon warna-warna sing penting kuwe barang apik dilakoni sing temenanan dilakoni aja duwe ilmu isine kurang go debat-debat tok ngamale babar blas ginapa ki wong hari ini pada pinter-pinteran. Barang wis pinter nyala-nyala kancane. Mulane ana kalimat ake kang apal Quran hadis seneng hafirke marang liyane kafire dewe ka tege yen ise katar ati akale yen ise katar ati akale ake kang apal ake kang hati se senang nafike marang liyane kafire dewe ketika teke yen isi kotor ati akale sekatar hati akale gampang kabujuk nafsu akara hingga bapak esi kebiari dunia iri lan meri sokie ini batang lanis tromola hati ini batang lanis tromola ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi Asyik ya jiratul alamin ya ailan tu ibal garami ya ailan tu ibal garami aja kakean takon seperlune dilakoni apa sing dadi nyatane. Kene mangke. Semua angka memiliki siri rahasia dewek-dewek. Contoh, kula nate nyuni ijazah, Mbah Yai. Kula nyuwun ijazah. Ben ngopo? Ben ati kula ayem, tentrem. Oh iya, nyuti waca. Napa Mbah Yai? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah diwaca ping 41. Lah niku kula takon seperlune. Lah bisane Mbah Yani kene kula angsal takon, "Ya, 41 niku maknane apa?" Jawabane ngaten, semua angka ijazah dari para kiai yang kita baca duweni siri rahasia masing-masing. Contoh, kulo nek mumet bareng ijazah totale 7. Ki diwaca 7 sing mau 41. Oh berarti anak angka 7 anak 41. Kuwe angka apa? Angka 7 kulo matur, Mbah Yai, 7 niku maksudnya nopo? Nak, kowe kan lagi pusing, nggih. Sing diwaca kok 7, nggih.
pitu kowe lagi nggayu pitulungane Gusti Allah. Nomor loro, ben kowe ora kena sombong sebab ben napa Mbah Yai umure menungsa mung 7 dina. Lho, kula 23 taun. Iya, kowe 23 lah umurmu mung 7 dina. Maksudnya Mbah Yai nek ora mati Senin ya Selasa. Ora Selasa, Rebo. Ora Rebo, Kamis. Ora Kamis, Jumat. Ora Jumat, ora Sabtu. Ora Minggu. Senin maning bolak-balik nang 7 dina. 7 angka nomor loro petang buluji. Petang buluji kuwi angka apa? 41 adalah bak nah putra-putra Nabi Adam alaihi salam. Nabi Adam Siti Hawa menikah dikaruniai momongan total petang buluji. Babarane lairane persalinane ping selikur. Sekali lahiran metune lanang watun, lanang watun, lanang watun, loro, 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 loro. Misale A metune lanang watun. A karo B. Metu maning besok babaran lanang wadon. Dijodokna sing metuan pertama karo mantan pindho dadi sekali metu dibojokna mboten. Silang sing metu A karo C, B karo D persilangan. Itu syariat zaman Nabi Adam mergane wonge mung kuwe-kuwe tok. Lha nggih. Nabi Adam Siti Hawa menikah punya momongan totalnya 40 ibu ini ngendika lah ya kudune 40 romasulin lah kepriwe lah selikur pindo metuan salah siji di antaranya bu ke metune mung lanang tok siji barokai apa barokai nalikane Habil dibunuh oleh Qabil randane Habil diboyong oleh Nabi Sis alaihi salam sing metu siji tok lanang namanya Nabi Sis alaihi salam. 41 apa maning Mbah Yai Abdul Ghafur Pondok Santren Sunan Derajat dawuh nek masyarakat Panogara Wetan kepengin digawe gampang rezeki ini amalan dari para kiai sing diwaca surah Yasin ping 40 untuk satu kali keinginan kita. Monggo. Setiap orang kepenginane dhewek-dhewek, ora dipadak-padakno ora bisa. Petani pengine tambah sawahe, pengine panene melimpah ruah. Pedagang kepenginane batine kathah. Duit kata kumpul batine akeh pegawai kepenginane pangkat derajate munggah sing urung duwe bojo kepengin bojo sing wis bojo urung duwe anak kepengin ya karena apa semua orang punya kepenginan dewek dan tingkat kebahagiaan orang dewek-dewek anak melu pitulasan lomba nyanyi wis bahagia banget anak ajak lo kayak bocok beri ngisin-ngisin. Nah, orang kan kayak gue, kenapa? Semua orang punya tingkat kebahagiaan masing-masing. Ana mung sing melu mangan kerupuk bahagia banget. Ana ore. Bahagia banget ana. Ana sing mung nonton wayang tok karo ndeleng dalange sing bagus banget. Peluk barang Mas, Mas Yunus, peluk barang coba damelke. Contoh mung krungu karo ngopi, karo udut, karo kelekaran nang lapangan, karo ndeleng wayang, karo ngrungokna suluk wis bahagia banget anak. Mung gendong bocah waras sehat selamat bayine putune sehat bahagia anak. Semua orang punya tingkat kebahagiaannya masing-masing ora kena dipadak padak nah ora kena digebuk rata. Mung nonton wayang karo ndeleng wayang karo kleker nang suketan karo kopi seruput karo pahpo udut wis bahagia banget anak-anak. Ndeleng kaki dalang suluk rep didem kekayon cekat katyo kinoncang ilangin jaman rame ilangin jaman rame jaman sepi katon anane oh manok mabur mabure ngungkuli langit ngupati sarining pati
patang werna panggodaning laku. Abang putih kuning ireng iku wujude. Esuk Pak Lurah wayangan. Tekor ting tenang bae. Es pokoke lah. Ya, niku mung nonton wayang sebatas ndeleng Pak Lurah kali masyarakat. Ayo gelar wayang. Go gawe den ayem nguruni budaya. Ana wong mangkat nonton wayang mung ketoprong nang Surwit Gedang nang Surwit Jati mentopro kaya kiye karo tutut-tutut kretek poh-poh. Karo ngrungokna Prabu Baladewa. Iya jagat dewa Banara, iya jagat Prabu Baladewaku. Lah dalah. Yai Werkudara. Iya aku Werkudara ya Bratasena ya Gajahsena ya Sena Caraka ya Pandhuputra. Lho. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Alhamdulillah. Lho. Tingkat orang bahagia beda-beda, aja dikebuk rata. Mulane aja kamu menghakimi orang lain. Kayak kepriwe kaya wong gendeng ora bisa. Semua orang bahagianya beda-beda. Memang nang alam dunia uripe kon bahagia. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Innallaha laghafurur rahim. Wa indauntu nikmatallah masyarakat wa negara wetan menghitung nikmate Allah la tuhsuha ora bakal mumung ngitung hak nikmate Gusti innallaha laghafurur rahim. Gusti Allah zat maha pangapura lan welas asih karo masyarakat wa negara. Kunci bahagia mung siji, eling-eling, aja gampang deleng nikmate wong liya. Nek deleng sebatas deleng seperlune penting-penting nggo ngapa? Motivasi guys. Jadi kayak gini kalimate. Ya Allah, seneng temen tanggaku tuku motor, muga-muga ngesek nyomelu bonceng. Kayak gue. Ya Allah, tanggaku tuku Avanza, muga-muga ngesek melu numpak Avanza. Tanggaku tuku ambulan. Ya. Moga-moga ya. Ya ana manfaate lah, ya anak-anak manfaate. Kan begitu. Tapi nek kakean deleng nikmate wong liya, yang kita takutkan adalah timbul penyakit ati, iri, drengki. Tanggane tuku kijang, tangi turu kejang. Tanggane tuku Avanza, tangi turu karo ngelus. Tanggane tuku sedan, ora waras malah tambah. Tanggane tuku Pajero, atine panas jebe. Allahumma. Yeah. Ya Allah. Gue deleng nikmate wong lan nggo motivasi ora apa-apa. Wong kula dibaringi jazah. Mbah Yai kula tulung lah dibaringi apa malan amalan. Men ngapa? Ben kula ketularan sing kula deleng. Oh kaya gue Iza. Kowe senenge apa, delenge apa? Oh nggih, misale weru ana apik kursi ukir didongani bismillah Allahumma Sholli ala Muhammad ditongani, dongane napa Mbah Yai? Jeg, dongane setitik banget Bu, ditiru monggo. Bismillah Allahumma nular. Di. Apa Bu? Allahumma nular. Uru ana omah magrong-magrong jeg, Allahumma nular. Anak apa? Bonsai apa kue dolar mikro misalnya apik banget kasih jutaan jeg, Allahumma nular. Uru ana mobil jeg, Allahumma. Uru ana wong bagus.
aja main cak cek lah. Lagi gering-gering dipepet-pepet. Ngasol. Nini lemu-lemu mepet dinyong. Gepeng. Kan ini lagi cilik-cilik dipepet-pepet. Sol-solan ya Bu ya. Masya Allah, Allahumma nular. Ditongani nggo motivasi. Tapi nikake yang deleng nikmate wong liya. Yang kita takutkan adalah iri drengki. Tanggane tuku gelang atine melang-melang. Tanggane tuku kalung atine kaya digulung-gulung. Tanggane tuku kulkas atine panas. Tanggane tuku parabola ibune tuku paramek. Kenapa kakean apa? Hati-hati nek kakean deleng nikmate wong liya, hasilnya adalah ora bisa menikmati nikmat manggonang awake dewek. Tanda-tanda matine ati mautul qalbi diantaranya adalah agaltum nikmatallah walam tashkuru lahu. Kulon jenengan pada mangan nang bumi ni Allah, pada mangan nang bumi ni Allah, tapi langkah syukure karo nikmate Gusti. Kue kunci bahagia, resep bahagia ana loro, siji duwe ati sing ayem, nomor loro disenengi karo Gusti. Disenengi karo Allah carane kepriwe? Golet ridane wong tua. Bu, seneng ziarah napa mboten? Ziarah Jambu Karang, ziarah Pekiringan Bali Per Kasa nggih. Ziaro mriko-mriko tepi alhamdulillah. Tepi sekalian teng Wali Songo, Sunan Kalijaga, Sunan Bonang, Sunan Derajat. Niki nggih pikantuk saking Sunan pundi? Kudus. Nggih, saking Sunan Kudus paringi kula ziaroh mriko. Alhamdulillah kula oleh berkah para wali, jenengan oleh berkah para wali. Tapi nyong tak ngomong, jenengan aja arep-arep barokai Sunan Kalijaga, aja arep-arep barokai Sunan Kudus, apabila jenengan ketunggul ribut sibuk ziarah nganang-nganang, tapi kuburane wong tuane dewek ora tau diziarahi. Gina panggi. Wongnya teko. Teka. Nganggo kerudung apa? Cara nganggo blangkon ireng. Nganggo blangkon ireng. Lah, jenengan oke, nyong ya seneng ziarah Wali Songo. Kulo demen kulo nek ngaji teng Demak. Kulo mampir ngaji teku sehani nopo? Dere-dere ziarah makam Kali Jogo, sowan Sunan Kali Jogo. Wong niku dalang, yo dalang yo wali ne Gusti Allah. Panjenengan Sunan Kalijaga tak tidoki. Postur tubuhnya niku kecil. Rada gering. Bangir. Rada gondrong setitik. Loh. Niki kula lagi matur. Temenan, bocahe putih. Irunge bangir. Rambute setengah gondrong. Ora lemu, rada cilik. Mergane Sunan Kalijaga niku demen tirakat. Seneng riyadhah tapa brata, tapa satata wong popo, satata nglakoni popo niku wong ora menikmati maksude gelem rekasa. Enak-enak mangan, ora mangan. Enak-enak turu, melek tengah wengi. Enak-enak kemulan, sembahyang tahajud jam 2 jam 3, berarti setata wong papak. Enak-enak turu ora dilakoni, enak-enak mangan orang lakoni, wong nyatane lagi duwe tujuan, lagi duwe hajat, lagi duwe kepenginan. Mulane cara ilmune wong sugih, kula matur temenanan wong sugih niku, ilmune papat. Jenengan duwe kepenginan mangga, Allah tidak akan merubah nasibe kulon jenengan nek kulon jenengan ora gelem obah. Mulane patang perkara dicekel. Siji donga, loro usaha, telu puasa, papat sedekah. Iku kuncine wong sugih. Siji ndonga. Jenengan arep pabanting tulang peras keringat kecut banget keringete sampean. Tapi ora gelem ndonga ajar par dadi. Ndonga tok ora gelem usaha percuma. Usaha tok ora gelem ndonga wong sombong. Anak mulane anak ndonga dari Mbah Dalhar, Allahumma katra kitri. Sugi sapi, sugi pari.
Allahumma katra kitri sugi apa? Sapi, sugi bebek, sugi meri. Nomor loro, Allahumma ubatu bed, bisa nyandang, bisa ngliwet. Allahumma ubatu bed, mugo-mugo paringi selamat. Nangkono poine ana loro, siji Allahumma. Nomor loro, ana kalimat ubatu bed karo kitra kitri. Maksude Allahumma urusane karo Allah, nyuwun karo Allah. Kitra kitri ubatu bed, pontang panting kesana kemari, mobat mabit, banting tulang ana usahane. Donga tok ya, ya anak, wong donga dadi sugi anak. Tapi bukan kelas kita, kuwi kelas wali-wali ne Allah. Mbah Dalar ngendika, Allahumma gadra kitri sugi sapi sugi pari. Allahumma gadra kitri sugi bebek. Ya maksudnya pengen mongko ibune kontur takoni bapak ana uli-uli ya. Kayak ngajak karo uli oleh apa? Uli bebek. Ayo ku ya Bu. Allahumma ubatubat bisa nyandang bisa ngliwat. Allahumma ubatubat muga-muga paringi selamat. Si cintonga addu'a silahul mukmin, doa adalah senjatanya orang yang beriman. Loro kon pada usaha ana obae ana ma usahane maring pasar, maring kebon, maring sawah, maring kantor, ana usahane keliling dagang, ana usahane. Duh, sing nomor telu, imbangi batine puasa. Puasa weton dilakoni. Nggih, wong jeneng Nabi ya poso weton. Jeneng Nabi dina Senin berpuasa, takoni karo sahabat Rasulullah, napa sekarang sudah Ramadan ora? Kok jenengan poso? Jeneng Nabi dawuh, inni wulidtu fihi, hari ini aku dilahirkan dinane Senin jeneng Nabi poso. Lah kita wong Jawa ora mung dina tok, tapi duwe pasaran dinane pitu pasarane lima apal mboten dinane pitu wiwitane kang Ahad, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Pasarane ana lima apa bae? Mulai ne kang kliwon, kliwon green. Terus kliwon manis paing bon wage. Mulane ana bocah takon karo kula, Mas Ulin, kula kepengin panene jeruk legi. Kapan ya panene men jeruke legi? Gampang. Nek kepengin panen jeruk kok jeruke mandan legi, holis. Panen nang setu kliwon minggune manis. Lho. Lah iya, nek panene setu kliwon minggune ternyata ditelakoni panene setu kliwon baru minggu kecut kabeh. Wong kula mung matur senek pas setune kliwon minggune manis. Kliwon manis paing pon wage, kliwon manis paing pon wage. Lah kabeh mau anak angkane dewek-dewek. Ahad lima, Senin papat, Selasa telu, Rebo pitu, Kemis wolu, Jumat enam, setu, sanga. Balik ini Ahad lima, Senin papat, Selasa telu, Rebo pitu, Kemis wulu, semua enam, setu, ne, sanga. Pasarane kliwon manis paing pon wage, kliwone wulu manise lima, painge sanga, pone pitu, wagene papat. Kue nggo patokan, apapun etungan patokan nitina karo pasaran. Bocah disunat kapan masuli napi ke? Ya lahir dina apa? Ngonjiot karone atawa kapate. Pada bae wong bojo, nyong ya tau takon karo gurune kula, mbah. Kula bojone karo sapa? Karo sapa-sapa? Janana kalimat karo sapa-sapa sing kok seneng oh kaya niku Mbah. Iya. Tapi nek ngugemi patrokan silakan kowe jenenge usaha ndonga apa ndonga ya ana usahane.
Ana wong ngomong lah, wong apa ngulit bojo ngutil ana sing teka jare bojo ana sing jodoh mesti bakal teka. Teka wong wadon perawan umur 70 tahun. Ya. Nah, nek cara ilmu Jawa niki ben ngerti. Kula mboten marahi jeneng dadi wong Jawa sing priwi-priwi mboten. Minimal ngerti. Karena pedoman kula jenengan ngaji karo mutlak kiai mangga, mutlak ustaz mangga, kula mboten mutlak. Karena kula setengah-setengah. Setengah wong setengah. Ya setengah wong nyatane ya seneng wayang ya seneng ngaji, seneng aja ya seneng wayang. Mulane prinsip saya adalah Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruat. Karena kula nggawa rong perkara, ya nggawa agamane, ya nggawa jawane. Mulane ngaji di manapun tempat kula tetep nganggo blangkon. Kula diundang ngenjang teng Korea, blangkonan. Korea ndur ora macam-macam Korea, Bu. Korea gitu, titip apa Riga? Ketemu apa? Korea, jungkok apa kaya siapa jeneng ya? Jongkok apa siapa kaya bisa? Nyongra pati aku kenal, ya. Di mana pun tempat lo belangkonan, nganggu belangkon tentang Taiwan, tentang Hongkong lo belangkonan, luar Jawa pemaning diikuti yang Jawi KB belangkok, belangkonan. Bocah lahirnya apa minggu manis umpamane berarti nyunati ini nang dina karone utawa kapate kue dina kuate bocah minggu manis berarti ngetoknya nang dina apa? Senen pahing utawa ini rebo pon gitu gitu manis pahing wage gitu berarti wage rebo wage niku berarti karone utawa neka pate ladina goyangane nang dina kaneme mulane nak kowe golek ta bojo golek lo ya perkara sing tak apa ora masalah sing penting wis berusaha golek ta bojo kuwe dinamu apa golek ta kuwe dina goyanganmu kuwe nang dina kuwate bojomu dadi ana apa-apane kowe bojomu kuwe bisa nulungi wong nyatane bobojoan kaya awak loro dadi siji ora mung cinta-cinta tok ora mung perkara cinta bojo ya kudune bojo dunia akhirat mergane bojo kuwe ana telu tak ulangi bojo ana telu jodoh siji bojo ana telu siji bojo adat loro bojo bojak telu bojo kramat siji bojo bojak loro bojo wadat telu bojo kramat bojo bojak kuwi bojo sing kepriwe sing atine nggo wong liya awake nggo sing lanang kene lagi berpelukan si mikir sing nang kana kuwi jenenge bojo bojak nomor loro bojo wadat ada uang abang sayang gak ada uang cemplungna blumbang kue bojo wadat nomor telu bojo krama sugie ya gelem melarate ya direngga bareng-bareng gagae ya ditampak lagi ora gagah ya nrima niku bojo krama mulane bojo kue pirang-pirang tapi jodoh kue siji paham? Lah kue welingi guru niku lah silakan kue bojo karo sapa golet sapa terserah kue goleta sapa tapi nek bisa goleta dina goyanganmu berarti dina kaneme goyanganmu kue nang dina kuate karone atawa kapate bojomu angel mas angel tapi rasa dipeng-peng nek kon ketemu mangsa ora dadi wong rasa angel rasa pusing rasa puyeng daripada ndonga usaha semampune nyuwun berkah karo Gusti amin Allahumma ya robbal luar tuh kapan bojone ditakoni karo Pak Kabak Kesra kapan Pak Rofik kapan bojone aduh ya monggo lah bar subuh sikis tutup kau aneh
Masyaallah nggih, pramila sareng-sareng muga-muga barokah kumpul-kumpul kita di lapangan menika Wanugara Wetan, muga-muga berkahi masyarakat Wanugara Wetan Rembang sekitarnya, berkah dunia berkah akhirat, bahagia dunia akhirat, mulia dunia akhirat. Allahumma Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Katuran pembawa acara Mbah Ye mimpin donga, Mbah Ye musonif napa nggih? Napa Mbah Yai? Nggih. Leres. Katuran si Mbah Yai musonif, Mbah Lurah. Katuran untuk memberikan waktu dan tempat Mbah Yai Musonif untuk mimpin dungo pada acara sore hari ini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa sallim wa radiyallahu wa ta'ala an kulli sahabati rasul ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Allahumma ighfir lana ya Allah. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba walidina wa li masyayikhina wa li ikhwanina wa li ahlina wa li ahwalina wa li azwajina wa li jami'i aladina wa li jami'i talamidina wa li jami'i ustadina wa li jami'i ustadina wa li jami'i al-mat wa al-mat al-ahya'i minhul abad innaka ala kulli qadir. Allahumma inna nas'aluka bi barakati hadzal majlis. Allahumma inna nas'aluka bi barakati niyatis shalihah. Allahumma inna nas'aluka bi barakati natlubal ilma ya Allah. Nas'aluka ilman nafi'an ya Allah. Nas'aluka ilman nafi'an wa ilman biridho wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan thayyiban katsiran mubarakan min ghairi ta'bin. Wa in kana rizquhu fis-sama'i fanjilhu wa in kana fil ardi wa akhriju wa in kana mu'assira wa yasirhu wa in kana ba'indahu faqribu bi haqqi rizqika ya Allah. Nas'aluka waladan salihan aulada salihah. Nas'aluka auladan salihan aulada salihah. Min ahli al-ilmi wa min ahli al-khair wa min ahli ibadah wa min ahli ta'a wa min mutala'ah wa min ahli al-hasanah wa na'udhu bika min ahli syar wa dar wa si'ah. Allahumma kshif ana min al-bala. Allahumma kshif ana min al-bala'i wal waba wal ghala wa jami' amradi wal mautif ujati wa ta'uni ma la yakshifuruk. Allahumma barik lana fi zaman, barik lana fi kul hal, barik lana fi makan, barik lana fi hayatina, barik lana fi umrina, barik lana fi rizqina, barik lana fi af'alina, barik lana fi ahwalina, barik lana fi amalina, barik lana fi ilmina, barik lana fi ilmina, barik lana jami auladina, barik lana qabla mutina, barik lana inda mutina, barik lana ba'da mutina, innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah biha istajib lana du'a anna ya Allah biha bi khairil khatimah.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ra. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Malikiyawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun ngarsanipun Rama Kyai Haji Musoni lan sedaya para kyai ingkang marang sumrawu wonten ing Rembang wonten ing Wanugara Wetan. Muga-muga berkat dunia akhirat Allahumma. Lawat kula kang wonten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Alhamdulillah wa syukrulillah. Alhamdulillah wa syukrulillah.